ono koe janji karo aku nanging nyatane koe kari janjimu. Masya Allah. Satu lagu terbaru ini ya. Terbaru Mbak Ririn. Dalam. Lagi metu teko kono lho. Aku wis ngempet petangku ya mau. Wis ngweklek kudu ngupiye ngono lho. Ngadeg wis ngempet rasane. Ngadeg. Ngadeg. Kok lungguh ya to? Ngadeg to. Jake ngadeg. Ngadeg. Takon ngadeg lho Mbak Nara gelem. Ngadeg. Sampeyan nyek aku. Ora nyek. Weh, sampeyan ndelojo rek. Iya. Piye kaya tiwo kok. Aku iki wis pol iki. Adek sampeyan kon ngadeg iki lho. Kira ketempo. Ndelojo kaya apa? Nah, mani. Mani piye?
Ayo Wani. Sapa sing wani? Aku kan takut nek wani ngono ya. Kowe lho tuh aku gak wani. Aku rung mari. Lagi lemah. Halah. Legging kok apik ya? Wani ngadek. Legging. Legging jare to. Legging piye? Legging. Ulat. Masyaallah legging. Sampeyan jaluk piye? Jaluk piye? Jaluk lanang dhek apa dhuwur? Ngaku seneng sing sedengen kok. Sing dhuwur. Piye masyaallah ngatasi to ora ya. Ngatasi yo to. Apane. Oh, nek wis kadung ngene. Ye, jaluk sing landung apa sing kaya mau. Heh, wis to. Wis. Bolo ya. Bolo ya wis. Wis ketemu tenan iki. Alah yo trenceng trenceng. Bayu sok. Eh. Model ndek golek nggon dhewe. Wis gak aman mik to. Lagi kok kebacot ya. Gak aman mik mulai lho to. Iya mulai wis. Aku tak dhewe ra masalah kene. Kowe wani mik tenan. Iya. Yo wedang. Balik. Mbak sampean iki mung ndere Mbak. Heeh. Sampean nyanyi apa iki, Mang? Nyanyi apa, Mang? Eh? Aliyo. Iki lho lakek mandeng lho. Lakek apa? Eh munaro. Lu munaro jare Mas Ali. Masa munaro? Iya. Ki mau lho lakek iki. Madiun Ngawi. Lah, nah, terus. Aja sering nyanyi kuwi nang gone pahargian atau hiburan. Lah kenapa? Lho, kasus lho lagu. Kok iso? Piye to? Lah kenapa? Lho, sing kuwi kan rasa ngomong. Sampean modele kok wis kudu ya. Cek tapi untungnya nih cendelanya tuh nih apaan kok rupanya ireng. Lu kira guyung. Duyun. Sambil meledek mbak. Dia mau untuk tok gitu. Eh gak. Orang. Sampai nanya gimana tuh. Iya. Pisanan dia kata-kata nih. Terminal Madiun Ngawi. Kenanganku. Ora sak muno. Sampai ramas ya. Aduh suaranya gendoruk. Aku watuk terus pilek lo ya mudane. Dan karena ngono aku, dan piye mung kata-katane. Ter. Setono kene kok tak kempesi lo ya ngene. Ter. Dan ta. Duh, kok rapas ya? Ter. Termindo. Kok rapas lima asu? Rapas ya susu. Ayo. Kowe dirapi ae. Lho ya. Nang, sak pira mang, Mbak? Ter. Terminal Madiun. Nang. Terminal Madiun. Api ya suarane iki. Lha kok ora. Iki lho gak percaya. Lagu iki tak dari kasus kene apa? Lha kok iso? Biyen aku duwe pacar kene lho. Anake Pak Tukiran kuwi buron. Buronan kece iki. Kasus apa? Mulane aja pacaran ambek anake Pak Tukiran. Sik. Iki nek gak sampean ra tak omongi. Ngono, ganti, Mbak. Ganti apa, Raisa? Pak sapa? Anake Pak Sumiran. Sumiran kuwi ya komplotane. Waduh. Ketek bandar ya. Anake Pak Sukiran. Lah, kuwi Pak Sukiran. Eh, Pak Mut. Bocah edan. Wis nyawanya. Kuwi pake celuki. Aku kan iki nandakan aku karo bapakmu iki angkrap ngono lho. Akrab ngangkrap. Ora kowe iki anggere ngrasani pakku, pakku krasa nang omah. Mosok. Mulane pakku anggere dirasani lambene ra nduk enek jendit-jendite ta, Pak? Iya to. Iki gak setruk. Yo setruk gundul mablek lho setruk piye. Menika dalam acara rejepan. Rejepan gundul mablek. Iki sok rejepan piye to iki? Apa to? Menika wali matul kitan. Nah, iya. Sing dikitan nggih menika adik sapa ki mang jenenge dawa-dawa. Adik brilian ruyung teko ruyung bareng kula nyapa. Brilian Buyung Arda Pratama panggilane. Buyung Yaci niku. Aci ndi? Lho ki Yaci grebekan. Lho kuwi sing diundang ki undangane Yaci ngono lho kok Yaci grebekan piye ta? Brilian Buyung Arda Pratama luar biasa. Kowe yeah. Ngerti porong bocah sing ndi? Gong. Lho yo ditekano kene kudu ngerti sing dikitan sing ndi. Lah iya. Dik Brilian mana Dik Brilian? Oh yo urung ngerti kok sok. Lah kowe takoki berarti yo urung roh to. Mulane kuwi. Ndi Dik Brilian? Bayu. Wan aku lagi berpotong ngono kuwi. Tak potong nih. Ora wong kene mbok sedhek ora ngono kok. Mbok gambari cecek kok kene iringan aku roh dek modele kok e. Dek Brilian didoakan mudah-mudahan menjadi anak yang pinter sehat terus gile nggih. Mohon maaf ya Dek Brilian, Bapak Ibu sedaya. Om Boy suaranya gak serak soalnya tadi malam habis saw ya. Maaf enggak bisa suara saya enggak bisa bagus kembali. Senengmu mulah malah. Lah kenapa? Dingin.
Jadi Alfian. Iya. Saiki ngaleh boy. Boy karen delok wetone. Lah iya ning bocah ya pancet ya kuwi. Ya kuwi to padha wae masalah sementing kan awake. Apa mau dongamu? Dongane mugi-mugi dadi bocah sing pinter, sehat terus, ya ta tercapai cita-citane. Amin. Iso gemati karo wong tuane. Sing gadah tamel sinten? Sing gadah tamel. Wah, damel. Ya damel. Lah ngomong apa? Sambel. Kuping ngemok men panganan. Nek mau lerane wong nawani belas. Wis ngongkon ndondot ning pojokan guri ya sapa? Bareng njaluk kopi dikekno telu iso wegi ya. Lah jere kowe kencing manis. Dilegi. Lah iso mulane kuwi kok. Ora apa-apa dibrolo pisan. Ah menika sing gadah damel nggih menika bapa tren. Bapa trek piye to kowe iki? Kok iso? Aku kenalku kuwi ya. Kenalmu sapa? Lah iki Pak iki sing nyekel mbois iki to. Trek sing tulisane mbois kuwi? Mbois kuwi. Lho kok kowe kok apal kuwi? Lah aku plek asline. Karo Pak Pendi? Iya. Weh kanca nyopir. Lah yo plek njopo yo kanca ngopi yo mbuh. Lho. Lah iki awake dhewe rene pasam tanggapan. Lho lek apa? Lho iki nyaur utang. Kowe omonganmu digenahno lho, Mas, digenahno lho. Genah ya asli. Kok iso nyaur utang? Aku wis diparani rono dhewe karo bojone karo anake. Langsung dilungi tek tak. Lah kae dadi bupat dadi popo kae jabang bayi lah. Kok kowe gelem ra gelem 250. Wis to ora masalah. Kowe ra salah lucu-lucu, meneng e. Iya, iya. Yo mulane omonganku ora tak banter-banter. Lah iya aja banterno. Ora apa-apa. Makasih ya. Lah iya. Kamu memang laki-laki. Iki tak golek-golek lho to. Iya, matur nuwun. Lah iya. Trek kowe iki laki-laki biadab. Biadab piye omonganmu? Liyane padha sepi. Sepi. Awake dhewe nyatane ya bersama dekaranan Nyu Asiri. Ada nyung ini berapa? Orang tau nyung. Ayo. Lagi budal pisan kok bayani kue rame kondi kue. Rame kok. Lah orang kue di nane sepi rane tanggapan lo kue mah apa ngono kue. Lo. You know man. Lo. Neng omah kok sombong men kue. Aku tanggapan aja jen itu. Kancane kue pada rane tanggapan. Nah aku budal. Kono telongso. Ngesakno Ali, ngesakno Mas. Mas Rosi, Apip, lagi Apip lo mau apa pasamu? Ramai apa pori? Lah ramai apa papan tulis lo diceti, dihapus neh, dirubah neh, dicat neh, neng sekolahan ini ngono kuwi tok. Lah anak aku tanggapan, kono koran telongso, nelongso mulane mel tak batal lo kape. Aku melak sepi. Akhirnya melak sepi gue. Melak sepi. Sik to, ngimbangi kanca kok. Yo ngimbangi tapi yo mbok pikir sing ning omah, terus kowe manganmu piye? Mangan yo umum to, kadang dipuluk terus masuk mangap ngene. Mangan. Kok iki bintu kita suwe-suwe. Kadang nganggo sendok. Lho, maksudnya ora urusan sendok. Kowe langsung mbok go mangan kuwi opo? Sego no, gobloki lho. Mosok kowe yak ben gedhe merata ora mangane wong. Lho terus segone kondi? Yo kadang-kadang, kadang ngecap. Lho, bocah kowe iki lho ora duwe dhuwit terus kondi entuk mangan. Lho, dhuwit kok kondi? Kosak kadang-kadang tak tokno ngene. Mosok wis tuwek ra roh carane ngetokno dhuwit? Kok dompet ya, Nek? Lho, iya kok dompet. Lah ya dhuwit kuwi asale kondi. Dhuwit ya kok bang ta, Do? Kowe mangan piye? Mangan ya umum ya mangan kaya wong liyane ngono iki lho. Wis mau garap dhewe aku ra melok. Lah ya mulane 250 ae. Bapak Ibu, langsung saja kita panggilkan. Ya toh? Cak dadah. Wih, dai tengok. Lah kowe tak tekek tenan lho kowe iki kok greget ta wong. Lah kowe wong ora mergawe kan butuhe ning omah iki kewajibane wong lanang nyukupi wong wedok. Lah kowe oleh mangan lho kok ndi ngono lho. Kowe iki lho bojoku apa piye? Lho bojoku ora protes kok. Lho lah aku kan yo mikir. Aku nak nomah ra nek tanggapan sepi nek ya. Karo bojoku iki dilus-lus malah. Piye? Pintere bojoku menemaniku terus. Sepi ya tanggapan ya tadi iso kumpul kalau keluarga betina ya ngono kuwi. Lah terus bojo mangane apa? Ya suwi ra mangan. Lho, bojo dijak prihatin kok seneng men to, Mas. Iku ya aku wis komitmen, Mak. Komitmen piye kudune wong lanang isin kok komitmen iki ngene aku. Wong komitmen kok ora mangane. Maksudnya komitmen kan dek sampean susah senang bersama ya ya ngono. Apa kelem ambek aku ki wayah tanggapan rame ngono tok. Ya ora wayah sepi ya kudu sayang. Oh ala. Kok gak nelongso. Mulane aku kok gak mek penyanyi-penyanyi iki alasane kuwi. Ra kene tak ajak nelongso, ngono lho. Ngono. Aku jane nak trimo penyanyi ya ta. Wah ki sing seneng kowe. Lho. Ciri apa? Lho. Lah ya kowe ngomong nak trimo penyanyi, nah ya entuk penyanyi kowe. Ora. Lah terus piye maksudnya? Ya ora nek gelem to. Kowe iki terakhir laki-laki licik kowe. Maksudnya wong lanang kepala rumah tangga ya paling gak nyukupi wong wedok, ngono ya, Mas. Ya seru. Lah nyapa nek golek ora mergawe kok sombongmu ora kaprah. Niki teng daleme Pak Effendi sing terkenal lho. Iya Pak Effendi Mugianto.
panggilannya Pak Yanto. Ya. Sing duwe truk jenenge Mbois. Ya. Ingkang estri nggih menika Mbak Pravanasta. Panggilannya Fafa, Dofu, Panda. Terus juragan Cip. Enggak Cip to. Aku bar kalah rong B. Serapopo lah. Pokoknya didongakno mugi-mugi. Mas Sugeng. Selamat sore, aku ora ngerti lho. Lha napa? Iki koncoku. Lho kabeh kene kok koncomu kabeh to? Kanca kabeh mulane kowe jare parek iki nggo sambatan tok. Eh, aku tak golek grup sing tanggapan liya ono kene. Ora, yo tanggapan yo kidok kok yo. Ya wis. Mulane dongake mugi-mugi Mas sapa ki meng celukane sing Mas Buyung, Mas Buyung Brilliant. Panggilane Buyung, Dek. Arda. Okay. Mas Arda, mudah-mudahan menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Loro karo neneng terutama adalah ibu. Ya, ibu betul. Yang paling penting mergo wis enek lagune. Lagune piye? Ibu, engkaulah manusia yang mulia. Derajatmu tiga tingkat asik dibanding ayah. Kau mengandung melahirkan mengandung lagi melahirkan lagi. Si Mas. Kok ngandung melahirkan terus golek liyane apa kuwi? Lagu apa? Ya ora ibu ya meteng mana? Metengne omonganmu kuwi kok iso teko ndi? Lho ora namatane jere kapok-kapok, anake lagi setan wis ngene nek. Ya ora apa-apa ta. Yo kebutuhan ibu, engkaulah manusia yang mulia. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung melahirkan mengandung lagi melahirkan lagi mana kau mana aneh. Wedel, lha nek ora ibu tak tumpu dhuwur semono kowe. Dene mana anak ramanan Masr jeneng. Iya, Bra. Sapi yang Masr bingung lan nyentik. Yo apa to kok sok basem iki. Ora kata-katamu ku lho mbok anggap kata-kata piye to kowe iki? Kok luwi netok. Cangkemmu bar mbok stempel ya to. Eh, cangkeme dhek ku lho delok to. Lah aku lho nyanyi apa kene to? Lho. Manusia yang mulia. Weling nasadir ya padi. Greleng. Iya. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung Melahirkan Mengandung lagi rata ubre. Lagu mau ngono wae. Lah nek terima lagu kadro, iki lho endake. Kene kulino melok kadro kok. Kowe iki. Iya ta. Nek sing lagune ngene. Indung-indung kepala indung, bapak meliri, ibu mengandung. Jangan kok jeremban mon. Lah piye? Dilirik kok meteng. Bapak meliri. Iki tau kita. Ibu meliri bojone terentru. Menowo anak yang pertama kan tak lirik aku. Terus akhirnya mirip coba. Eh? Mirip coba. Nyanyi lho. Iya mbak. Sampai nanti lirik itu rumah tengah. Ini apa nangis ngilu kuih terakhir. Iya. Karena gini. Wih gak nangis. Apa tete? Mengi. Maksudnya enak gerakan ini. Enak omongnya jadi lagu. Betul katamu ketak bantul bojomu. Oke. Gak gendak tete. Aku sok gopong gendak ketak. Baik. Aku mau kalah karo MC ini. MC kaya mau lo ya. Mas Barakot, suarane gede. Aku mbayang nek Mas MC kaya ngono dene rumah tanggane nang omah kaya apa? Wah, sadu to. Sadune piye? Walah, opoe di MC ini tak dene. Ning omah kuwi. Misale mbek bojone wedok. Misale nang omah sepi tanggapan. Sepi tanggapan. Buka ada sego. Heeh. Ora enak. Ora enak papane. Wow. Luar biasa. Dadi nyeni kabeh. Oh. MC kaya ngono kuwi. Misale neh anu bojone piye?
bojone iki ape njaluk sangu karo sing lanang. Oh ngono. Ya, aku paringi sangu to aku pe blonjo. Jawabe piye? Baik. Sekarang juga kita kasih untuk Anda ada 5000. Senine nang kono iki. Senine iku ya. Iya, no, awake dhewe sale tegelen misale neh, yeah. Sing wedok ra trimo nek sing lanang iki ape selingkuh, terus sing wedok muring-muring. Nek muring-muring piye MC? Ya kowe nang kono. Misale aku sing wedok. Kowe dadi mase. Ya. Mas piye to Mas, kowe wong lanang kok ora tanggung jawab, kok seneng ame milih wong wedok liya. Rumahmu aku wong wedok apa to Mas? Ya aku gum teko. Lah aku mau kateke nang kene nyapa. Lah ya kowe kira-kira abet muring-muring ngono. Iya. Tapi aku urung teko. Oh, goblok ta iki. Aku cek OTW. Wis pirang-pirang dina. Bojoku kurang remet aku. Api lho saiki nek ditangkep wong. Kenapa? Golek pangan ron. Lah ya iki lakon apa ta, Dek? Bos penting masuk nak ron. Wong ya golek pangan kok, Gus, ya sa. Lah aku lho cae. Piye to wong lanang kok ora tanggung jawab karo istri jane wong lanang piye to? Bojoku ning dito minggat terus gawean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingat apa yang saya pesankan, jangan pernah curiga kepada saya. Karena apa? Cinta saya hanya untuk dirimu. Apa cukup mangan cinta, Mas? Baiklah, kali sudah saya pergi. Mas. Pergi yo, Mas. Sambre bledek tenan Mas. Apa anak bojo trimo dikek ngemse ngono to. Siarno yo. Eh siarno suaraku ora ndek gerok lho Mas. Lho, gak apa-apa sing gerok ki sing apik. Aku isin. Dajal to. Cek sedro ah. Tak kei trik. Pak MC, Pak MC. Nggih. Pripun? Kalau takok iki. Wonten apa, Pak? Narko lho, narko. Narko sapa? Pak MC, Pak MC. Nggih, wonten apa, Pak? Sapa to sing muni iki? Son. Kuwi mikem pateni sik. Mesti gak cangkem merenek iki. Baik. Pak MC, Pak MC. Nggih, Pak. Nggih, ngapunteni. Kowe ora usah ganggu met tak tuwapuk. Tukang sonen teng di operator ampun ganggu nggih. Niki kersane lancar acarane. Baik. Pak MC, Pak MC. Piye to ki? Piye to ki? Ki. Mas aja ngono to, Mas. Kesitu MC pura lah, Mas. Iki mlebu syutingan lho. Ya patene, Mas. Sampai aku di syuting kok suaraku elek. Aku isin ditelok bocah-bocah cilik-cilik ngono kuwi. Isin kok menyang. Ya menyang butuh kok. Baik, hadirin semuanya berbahagia ya. Pak MC, Pak MC. Loh, sapa neh iki? Aku. Kowe rasa gawe gelatiku lho ya. Gak, gak. Baik, tentunya bersih bersama Asri di sini. Tanpa kira arti cantik yang berikut ini, Cok. Arti yang sangat multi talenta arti yang berikut ini. Yuk, sahabat-sahabat. Sang kemu iso kemelewet. Iki kaya MC mau lho Asri. Iya ya, tapi enek sing gak pati jelas nek kaya. Makane to kuping kan nek jemalek iki dirsiki. Iya ya, sebab nek katembat ora krasa, linggis jelek. Jelek jelas insya Allah jebol kupingmu kowe. Oh masa piye to? Baik, tentunya masih bersama Asri di sini. Artis yang berikut ini tidak dapat kalian cantik ya. Masuk. Siapa dia artis yang satu dari Mas, Pak, kembali di depan. Ganggu gila, Mas. Artis yang sangat multi talenta. Artis yang satu dari Mas. Mangap. Noselem gitu. Wis bar tak ganti katrite lho iki. Maksud kon nosel bareng jane damtrek to piye kon nosel. Omong kadang pecotot dinteni wong akeh. Ayo kowe nek iso nek ngono. Kayak Mas Puji mau lho. MC Orkes bersama Asri. Kita panggilkan salah satu artis kondangnya Asri Bojonegoro Kota Nitri. Ada siapa dia, kita panggil sama-sama ada. Sing tidak ya sing bacute kuwi ta Pak cute eh sapa la yo cute ke cute iki sapa kene kok kono ngono sing kono ada sini sapa Pak sampean ana eh sing dalem pundi ne eh aku lali Mbak, aku mermendem lho kayak tadi. Aku ndi tak anu. Aku ak ngomong to. Ngombe yo ngombe rasa mbok campuri cap tikus. Meneh autan. Yo, ada. Siapa dia kalau bukan? Yo. Halo. Oi. Anang gobo ngono anak kuntil. Kuntil anak kuntil.
Saya tahu. Kowe nek MC ngono kuwi wis umum, wong wis percaya kowe iso MC dangdut. Trae. Misale meneh iki kowe jire multi talenta. Nyuwun sewu cak komet iki jire ibu-ibu ning jero. Lho, iki to sing tau mlebu TV, kowe dindo tau mlebu TV. Berarti kowe iso ngemse cara apa-apa wae. Yo, misale tetep orkes ning sing MC ki wonge tuwi, kisaran umur 85 setengah. Masa ijek budal? Ijek budal butuh duit kok. Ya Allah. Apa yang melebu jedeng ini ngantek tiba ping pitu. Piye nek MC nindang. Gak diwakil no. Ya ora usah wong menyang kok. Wong tuwi umur 85 ke atas. Ya Allah. Ya Allah. Yo, sesarengan kalian campur sari. Wonge asiri. Wonge watuk. Wonten sinten menika? Wonge watuk terus. Lah yo. Artis asli kelahiran kota Bojonegoro. Siapa? Ayo, saya ngerasa siapa? Karena tak aku ya kak Ruh. Wangnya ini guyu nyelkit. Kurang cepur. Wanten! Diaceng! Diaceng! Lah iya bu. Ada buka ceng gurine. Duh, siapa sih ngomong? Lah kue ngomong-ngomong ono. Lah wong bulung buluh ke atas kok. Ngomongin pun ini biye. Wanten! Diaceng! Sopora kok iso. Jemem lo ngabas, jene ngabas. Lah piye kudune? Diajeng. Diajeng. Kurang dene apa to, Bang? Ya beda, jenenge mek cenge beda. Diajeng, diajeng. Kurang ngeten sithik. Diajeng, diajeng. Ngeten sithik, ngeten sithik. Dong. Cuso wae. Nek mek tuwa. Wonten ana. Ah, Siri. Untuk Anda. Sinten yang badhe duit kali kula wau? Wonten. Oh, mboten sias nggih. Ten napa apa? Mboten. Undak dhisik. Aku selak renek sing nyawri Mas. Ayo, wis manut aku penak-penak. Terima kasih. Cak godhok-godhok aku suwir aku ketemu iki. Iya, sampean kok tambah gandeng. Sing sapa? Ya sampean. Lah bojoku kan berarti salah ya? Ya salah. Berarti sampean asli ini sampean ku ganteng loh Mas. Lah iya. Lah sampean ki rong ganteng perkara nek blangkon nang jebel coplok blangkon. Lho, lah tambah ganteng ora umum. Ganteng kok didrok kok. Ya Allah. Dasi gecol delok kok dasi. Lah ngenyek timbang kowe gecel. Lho. Lah kuwi ning apane iki? Wis tuwek temur. Ya, gelandang. Iki cara mono kaya pemain Jepang lho, Mbak. Kaya Arigato gozaimasu. Ichinomoto ajinomoto sasamichino. Oh, gila. Kula kin terbaru bersama Asiri. Perpisahan sing dadi kutu ning ati. Nangis. Kami minta dukungan tepuk tangannya, Bro. Kuwi tak seneng. Nangis liramu duwe potong semok sa Indonesia tuh ketone nyapa mbien ketemu sayang iki dosokan tepuk tangan mana bro. Mas pripun mas rasane penak aja tepi. Wala, tangannya Yakub. Tewas maklap aku. Hoi. Cari kowe, wis mikir jenengku. Saiki ne citra
Hatiku